Wong pesene mau ya kaya ngono. Ngono. Nah, iki tak wiwit. Cepet mlayu bar. Tak wiwitane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillah bismillah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah. La haula wala quwata illa billah amma ba'dah. Sagung para rawuh kakung sumawana putri bapa saha ibu ingkang dahat kinurmatan. Para sesepuh pini sepuh haji sepuh ingkang sampun pono ing pamawas saha lebda ing pitutur. Ingkang tansah kawula pundi sedanten sabda pangandikanipun. Para pangemban-pangembating praja satriyaning negara pinuju ngleresi wonten ing tlatah undaan Lorogang sedasa. Ingkang kula taati sedanten aturan ugi perintahipun khususipun ingkang nembe mengko gati panjenenganipun Bapak Eko Sukaca Wibowo sarimpit Ibu Susanti ingkang kula dherekaken niat lan hajatipun ing sonten punika. Keparengaken kula kekalih badhe nderek nepangaken nami kula. Wondene nami kula Ki Tembem parandene kadang kula menika Ki Pendul. Sonten punika kumawaning adeksak ngandhaping trata krambat agung binaturata saperlu ngemban dawuh saking panjenenganipun Bapak Sudarman pinangka pangarsa seni Barongan Singayuda. Bapak Darman pikantuk amanah saking panjenenganipun Bapak Eko Sukaca boten sanes ing babagan pangruwatan ngangge dasar Bapak Eko Sukaca anggenipun mangun bali wisma wonten Madyapada kaparingan amanah saking ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang arupi putra cacahipun kalih mijil lanang kelawan wadon. Ujare ngakandha ing tanah Jawa nek ana wong kekeluargaan mongko duweni anak mung loro lanang apa wadon, wadon apa lanang kapitung bocah durga sengkala. Gedhe lan cilik sithik lan akeh bocah menika dadi susuing sengkala. Isa ilang kelawan sirna kalamun dipurwakala. Pramila sonten menika matah dumateng kula kekalih kapurih dados duta cara. Duta kongkonan cara saka tembung omongan ken ngandak-ngandakaken dhateng panjenengan sami ingkang mirsani ugi ingkang mirengaken mbok bilih kanthi niat ingkang tulus lan ikhlas. Bapak Eko Sukaca sonten punika ngadani pangruwatan sesarengan Barongan Singayuda. Mugi-mugi kanthi ruwatan ing samangke mahanani keluarganipun Bapak Eko Sukaca pikantuk ridhanipun Gusti Allah pinaringan slamet awal ngantos akhiripun. Amin. Slamet fidini fidunya wal akhirah. Amin. Allahumma amin. Amin ya Allah. Senajan cilik ngono mantan Kapolri, mantan RT. Jadi jerukane surat izin kok. Lah iya. Surat izin. Ki surat. Surat izin. Iki merak ngene Kang Tembem. Piye? Bapak Surajin. Dadi bakdal wakile Bapak Eko Sukaca Wibowo darah Ibu Santi. Ing kaljangan siang menika kautus supaya dadi talang aturake Bapak Eko Sukaca Wibowo darah Ibu Santi menika kagungan putra kalih mijil lanang karo wadon apa wadon karo lanang nggih? Lanang riyen nggih. Nggih. Nika leres dadi bocah sing duwe sengkala klebu hitungan Jawa senajan Bapak Eko Sukaca darah Ibu Susanti kae yesmane tesih nom. Iya. Ya alhamdulillah isih eling kabudayaan Jawa, nglestarekake budaya Jawa. Nah iki butoe kon ngruwat. Oh kon ngruwat. Lah nek ngruwat ki tegese kowe karo aku kudu budidaya. Lah aku takok carane. Saiki ngene. Aku wis tampa karepe bakal tak golekno cara supaya iso slamet. Heeh. Sing kowe dadine legaya aku kaki legaya.
Lah iku sing kakung Ya anake nak Mas Muhammad Adnan Hiar Ardani karo Genduk Ayu Klemira Gadina Ardani tak jeneng Joko Jelagur Perawan Jelagur. Perawan Jelagur. Nek anake lanang karo anake wedok cetha. Joko karo Perawan. Nah, sing ora cetha ki aku. Iya, bolak-balik ora cetha. Iya. Kadang-kadang kene, kadang-kadang kene. Ya wis. Lah nek aku lanang kok wadon ki nini ki terus piye carane? Wis ngene wae. Iki mau kabeh-kabeh njaluk sabiyantune marang Gusti Allah. Ah ngono. Kowe mlebu ning sanggar pamujan ndedonga supaya iso mancala dadi wong wadon sing ayu. Ngono karamu. Ya supaya entuk gawe. Tak rewang. Cepet aku tak mangkat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wis saiki kan lho. Mboke kene konang ngamuk kae. Ora. Merah to? Lembah Manah. Semanak. Piyayine ki apik. Ibu RT kok ya. Ibu RT. Ora kaya kowe lho. Gak beda karo aku begasaan kok. Mlek teng mlek nduk. Apa lah rak ya apa garwamu to? Bejane tukang syuting barang. Apa sing syuting kae mbiyen pacarku. Lah. Oh kandhane tekono to nek ora percaya. STW kok di pacar enom ngono ya. Biyen Mas. Biyen pacarku ning gandeng aku wis tuwek dhek mo. Ngono teng. Ya, mergo aku wis kisut. Kono jek kenceng golek sing nom neh. Mas aku biyen iki pacarku nom-nom lho, Mas. Iya. Iki kelebu tukang kendang. Sing kendang gak kae bocah jek cilik yo. Kene mbok miki to. Wong cukup umur. Iya, iya. Beda karo sing kae. Ngandel anjen. Kandhane ya. Iki kaya Mbok Ro Kidul kok ya. Ngapa Nom-nom terus jaluke sing nom terus wae. Aku njaluk sing nom nak tuwekan-tuwekane wegas kisut. Kayak Bapak Surajin kae. Ah, Bos Surajin ki ora kisut. Ora iso kisut mergo cilik terus dheke. Dadi awet urip. Iya. Tak dongakno muga-muga Lah sempurna. ya, sehat terus, sehat selalu ya Pak Rete ya Ya, kandhane. Rete ya. Biasane ki nggo recehake lho kae. Nggo recehke apa? Ya, tuku es. Wingi receh kae to, ora dikeke aku kok. Alah. Jebule ngewe tuku klub. Apa pop es tah apa iku? Pop es kae. Didumno cah cilik-cilik. Nah iya didumke karo bocah-bocah Iya, kabeh. setareken apik. Ya alhamdulillah Pak Rete ki ya Sedekahe gede. Sedekahe kathah. Nah. mulane Alhamdulillah. apik. Iwake kutuk gede-gede. Gumun aku bocah cilik kok iso golek iwak kutuk kok gede lho. Iwake kutuk Kutuke lho sak mene-mene. Dadi aja kutuke to. Iwak kutuk lho Kang Mas. Nek menawa kutuke ngono lho aku iki. Beda kutuk karo iwak kutuk. Wae kutuk gede-gede. Mulane aku mau ki cubria banget aku. Karo dhek iki dodol semangka kae. Semangkane ya gede-gede. Nek angel dipethik. Ya wis dipethik to ya, wong didol ki wis dipethik. Nah, kok ya Aku ngrasane semaput aku kasane kae. sampeane lho, ora ngono. Beli 2 gratis 1. Kuwi apa wi? Semangka to? Engko nek ora nak tak tukoni tekan kono lek ora gratis 1. Mbokmu tak gawa muleh. Lah, oh gratis 1 ngomongnya kok. Engko nek tekan kono aku tuku loro lek ora gratis 1. Bojone tak go muleh nang nggonku to. Iki mau salah ucapan. Lah kok salah ucapan? Beli 2 dikasih 1. Heeh. Pamane tukune 10 Bukan. Beli 2 digratisin 1 dadine kan 3. Hai. Sing gendeng aku apa Pak Rete to? Aku nek Pak Rete. Beli 2 gratis 1. Jadine gak 3 to? Berarti alah. Ya anten aku sing pekok to. aja mbok turuti. Lah iya. Iki marang ngene geye iki mau sithik edang padha rata senajan kowe lan aku Wis nyambut gawe kaya ngene. Luwih kae ora dadi apa ning ya ora ono enteke lho ki. mulane sithik-sithik lelakon iki ayo enggal dibacotke. Kadang-kadang wong ki ana sing seneng suwi, Ana sing seneng sedelok. Penak sing sedelok ndang bres ndang bar. Pak Rete nah. Ora Pak Rete, ki ya kahanane awake dhewe mergo acarane kae jek akeh lho Pakne. Lah iki mau kan ngene. Heeh. Kowe lan aku kapasran dumateng Ibu Susanti darah Bapak Eko Wibowo. Heeh. Kagungan putra kalih mijil lanang wadon. Iku tak sesilih dadi Joko Jelagur Perawan Jelagur. Bocah kang nandhang Sukerto iki kowe lan aku kudu
kon supaya dhewekne ora duwe sukerta, sukertane kon guwak. Iki sing mbarep sing lanang sing. Sing lanang. Oleh kok sing gedhi sing wedok. Biasa nek wedok mongkok biasane kok. Oh ngono ta. Oh lah aku yo kaget tak kira sing barep sing wedok wae. Kaya aku ngene iki sing barep sing lanang to. Tua aku to ning mongkok kowe ngene. Lah aku kan cek muda. Sudah. Aku kan masih perawan. Iya, astagfirullahaladzim melek. Lah iki mau kowe lan aku tanggung jawab. Tanggung jawabnya gede lho Pak. Supaya iso nyelametke keluargane Ibu Susanti dari Bapak Eko. Ki mau wis digawe cara kaya ngono kuwi mau. Lah banjur aku yo kepengin njaluk sabiyantu karo kadange tuwa. Heeh. Joko jelagut Pak. Jarine sampean duwe kadang tuwa 4-5 wujud. Sing kanggo anakmu nang badane awakmu kabeh karo anakku kabeh kae mau to. Duweni kabeh. Lah saiki dijumbuhke aku tak weruh ki. Ayo rewang-rewangi. Tak rewangi yo ki. Aja mepet lho ya. Ora aku tak mepet. Bismillahirrahmanirrahim. Mati kajiku jeung kaping 3 jumbuhake kadange tuwa. Joko jelagut Puran Jagur Ger. Mutmainah amarah supiyah aluamah jumbuh kanthi rupa apa wae Ger. Ayo. Kok ya ana wong kaya mengkono kok ya ditembangi kumuda rangsang kok joget. Kok ya apik men kabeh kae mau ya apa jenenge to ki? Sadurunge kowe ana kae dhewekne wis ana ning alam perantunan. Ning ora katon ana netraku ya ki. Dekne badan halus, kowe lan aku badan wadak. Lah iki kabeh kae mau apa ya ana jenenge to ki? Ana jenenge. Heeh, kawit saka iki ya ki. Iki. Lah sing iki jenenge sapa? Pisanan tak dudono. Iki Mutmainah. Mutmainah. Aja mut ngono to, Mutmainah. Mutmainah. Sing putih ki. Iki sifate ngono ya apik ya elek gelem kaya ngono. Lah sing putih Sofia. Sofia ki tegese ngalelah. Ngalah amanah. Oh kaya ngono. Sing ireng sik. Amit-amit ya Gusti. Sing ireng kok cuwilik mungil. Cuwilik iki. Ngene iki aluamah. Aluamah. Sifate serakah mangane njaluk berah. Mula mangane entek berah ki malah ra iso gedhe. Mergo cacingen kaya lagi. Oh kaya ngono dipangan cacing. Lah sik. Iki kok sing apa kok karoan? Iki kok gedhe dhewe. Dhuwur dhewe. Dhuwur dhewe gedhe dhewe. Dawa dhewe. Senengam. Ya ora mergo seneng aku to ki. Dhuwur karena kon ngranggeh wit kae kan yo iso ngono. Iki jenenge sapa ki? Iki amarah. Amarah tegese. Iki sifate wong sing gaene nesu. Abang branang kaya iku jenenge. Oh kaya ngono ya ki. Dadi papat kuwi jiwa ragane kowe lan aku ya ana ing anak-anakmu. Kaya ngono coba kae didangu ki. Mutmainah amarah supiyah lu amah.
kowe tak jumbuhkene nang ngalam donya kae ora tak kei ngombe sing enak. Aku takon karo kowe kabeh. Apa kowe ngakoni duwe kadang anom Joko Jragur Prajragur sing ndi bocahe? Iki sing cilik apa sing gedhe? Nang ketimbang ngene entak ya udah bingung aku. Biasane entak tak bung, entak tak endang tak bung, entak tak endang tak bung, entak tak endang tak bung, entak ting tak ting ting blung, entak ting tak ting ting blung, ting tak ting ting blung, tang ting tak ting ting blung, dang brok. Kandhane angger tak kudang ngono iki. Sing abang aku gumon, angger tak kudang oh senenge ra. Lah iya. Lagi mbok kudang ngono ya. Heeh. Meneh nek digudang meneh. Kaki legeye. Piye ini? Iki cekak aose anakmu papat kae wis ana katon nang ngarepku. Nang ngarepe anakmu. Kabeh kaemu arep mbok kono ngendi aku ya ora ngerti. Mutmainah amarah sipialo amah. Nek kowe wis tepung karo kadangmu anom. Kadangmu anom kae bocah mung 2 iji. Dadi bocah kedono kedini iku bocah sing duwe sengkala. Saiki aku njaluk sabiyantum kowe saguh. Kowe nek saguh pojok omah papat ke jaganen. Ayo makan saiki. Kaki legeye. Kae mau ana Sopiah amarah halu amah lan mutmainah wis njaga pojok omah papat. Anakmu uga kae wis mok kalungi janur kuning. Aku ora bakalan wedi kaki jalanan janur kuning kae cara Jawane kae demit ora bakal njiwit, setan ora bakal doyan. Dadi ana apa-apane anakku wis ora mungkin lho kaki. Ngono ya aku njaluk tulung. Nek wis ngerteni apa dadi tanggung jawabmu. Saiki rumah tangga anakmu. Tak rumati iki. Aku engko arep nyambut gawe. Heeh kaya ngono. Sadurunge aku arep mangkat nyambut gawe, aku paling karep ben ini. Meleng apa ki? Saumpamane aku durung bali, kok ngomah kene boyo kang gedhe kowe jejeg lemah kaping pindho utawa kaping 3 ngundang jenengku kaki legeye aku bakal teko. Kaya ngono ya sing hati-hati ya kaki legeye. Pamit ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Sopiah, amarah halo amah lan mutmainah. Lah kok glegekne ngapa? Lah! Putraku kowe mau murca saka ngebanan to, Ger. Ger. Sopiah amarah halo amah lan mutmainah. Dalem Aku ngerti ngono wae kae mau ora kaluput tamu. Cekak aose wae sing luput kae mu kaki legeye. ngaten yo. Jalaran kabeh kowe rak wis sisi dikara dadi badan wadak to, Nger. Kabeh mbok menawa wae kae mau sing nyidra bangsa alus tak kira wae kowe ora ngerteni ana ngendi papan tununge. Kersanipun biyong kados pundi? Ngene, Nger. Kaki legeye rak meling lawan aku. Yen to ana bebaya apa wae ana ngomah sing ora bisa nguncati. Ngejuka lemah kaping 3 kaki legeye bakal kondur. Ayo Nger, rewang-rewang ana ndedonga supaya kaki legeye ndak kondur. Kaki legeye kaki legeye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam kaki. Lagi ditinggal sedih wae gembur ya. Kaki Allah, legeye. Gusti. Ngaturaken katiwasan kaki legeye. Ngaturaken katiwasan lho. Kaki legeye. Piye Nini? Anakmu sak kloron sing mau titipke kelawan aku lan putraku papat kae mono Sopiah amarah halu amah lan mutmainah kaki. Putramu si Joko Jelagur dalah prawan Jelagur moroco kaki legeye. Ilang. Kok nganti bocah loro cilik-cilik dijaga wong 5 gedine semene-semene. Lho kok nganti ilang lho Nini? Aku yo ora ngerteni kaki jalaran anakmu kabeh kae mau sing papat rak wis mbok Siti Kara dadi badan wadak. Terus Kabeh mau mbok menawa wae sing nyidra putraku sak kloron bangsa alus. Tak kira anakku papat kae mau ora ngerti ana ngendi papan tununge kaki legeye. kaya ngono aturmu Nini. Heeh kaki. Ya mbok menawa jumbuh karo sing mbok aturke. Saiki wong durung adoh. Jajal iki mutmainah amarah Sopiah halamah tak besuk dadi badan halus meneh. Ayo upadi sapa sing nyidra kadang manom. Mangkat saiki ayo Ger. Aku tak ndedonga ana sangger pamujan ya Ki. Oh iya ngono-ngono. Salah meneh. Kowe tak kon ngupadi kadangmu anom. Joko Jelagur prawan Jelagur nanging malah nggawa bandan kéwang sing gedhe semene. Mutmainah amarah Sopiah halamah. Apa iki sing ndro kadangmu anom? Ora salah meneh. Lebone go rebane. Ayo. Kewan iki bareng dileboni ku garbane malah tambah sebringas cahayane. Kaya ape nubruk wong ayu mbok kowe. Oh. Iki bakal tak sumbari mbok menawa tata jalmu. Bismillahirrahmanirrahim. Tejo suruksana kang karakaten. Hei Kisanak. Gonmu klosat-klosat sak ngisring pereng sak dhuwuring pereng. Ganjel kok dening krikil malang kok di ngono. Yen pancen kowe tedak kusuma bisang madu. Ayo enggal jawab pepitanku sapa kowe Kisanak? Malah arep nyaplok aku nek. Gudleng. Dem setan gendruwo ilo-ilo padha jelek-jelekan. Jamu menungso. Ya, Tambuhke marang aku. tambuh rungokno piwangsulanku iki.
Ora ana loro go telu satriya gunung Serandil mung siji. Bathara Kala aku. Dadi kowe Bathara Kala. Ya. Nek kowe ngaku jenenge Bathara Kala aku takon karo kowe. Apa kowe sing nyidra putraku Joko Jelagur karo Prawan Jelagur Bathara Kala? Sadurunge ndak wangsuli sing dadi pitakonmu. Aku kepengin ngerti sapa satemene kuwi jujur. Aja nganggo singlon, aja nganggo menggak-menggok. Sapa kowe sing jumeneng ngarepku iki? Cetane aku ora dik. Tedhe ngaling-ngaling aku mung Hadipati Pentul. Hadipati Pentul. Aduh. Lagek takok tak paringi wangsulan banjur kowe moplok. Pira-pira gedene kaluputanku aku njaluk pangapura, Dul. Reh ning aku mbiyen wis janji marang kuwi, ora bakal wani-wani apa sing ganggu sing dadi karepmu. Cetha wae. Bloko Suta dina iki anakmu sak jroning cangkemku banjur karepmu piye saiki? Ndak wujudake putih tegese ngresik suci ora ana gegambaran apa-apa. Anakmu ndak balekake kanthi kahanan resik tegese suci ora duwe sukerta maneh kaya mengkono. Ya, nek pancen bener kan dadi utahno anakku. Mundur rasa pecak balak udanani. Anakku kok tinggal ning alam Bantara ya. Senajan piye wae iki putraku kabeh Joko Jelagur, Prawan Jelagur wis keutahno kanthi ora ana cacat apa-apa. Ayo, Bathara Kala kowe mundur sak jangkah tak pinangkane penjalukmu. Iki temenan rak gagenan bareng sing dikelangeni rina wengi. Astagfirullahaladzim, belinge koyo cah cilik. Lah wong mosok gas meturan tok. Kok marai lara weteng. Nek ya aja ngono nemen-nemen ya. Kok ya sampean. Ning lege ya. Dewe katimbalan iki mau. Sing kok rewangi tawang tanges jerit-jerit. Alah anakku wis ketemu to ki. Ki dadalo. Alhamdulillah kaki legeye. Lah kok kawujudane gombal lho ki? Iya. Iki tak slamurke gombal ora bocah tak amplok mergo sengkala kae sing digondo kae kringete bocah. Kaya ngono ya ki. Kaki legeye. Sajake kok ana penjagaan tergantung mbok menawa kae mau arep ana tamu ki. Jadepi ngono. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Wis tamu ketak-keting. Ketak-kete ngene.
Tekan sing Tamu wedok. ki sing apel lah kaya Tambah lakune nemen. ketak-ketek pe omahe cerak piye. Nggo keris. Assalamualaikum. Ngene iki Niki kemari. ngeten kaki legayek Nggih. dalan ini legayek. Kula minangka badal wakilipun Bapak Eko Sukoco. Nggih. Kala rumiyin niku putra kekalih dititipake panjenengan Dikan Kruwat. Nggih. Lah dinten sakmenika disuwun badhe dibeto wangsul Oh, wonten ngoten. yaine. Nggih. Ya alhamdulillah kanthi dungane Gusti Allah. Kula panjenengan sami pikantuk pitulunganipun putra putrinipun Bapak Eko Sukoco dan Ibu Santi sampun luar saking Sengkala. Nggih. Nggih. Niki wau berkah dunganipun para Bapak Ibu sedaya. Dan niki mangke karepe adiji guwak lepen ajeng dipendhem dan Bucal teng lepen mawon. ngoten. Nggih. Nek dibucal teng lepen enten werdine ngeten. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ora guwak gombal, guwak sengkalaku sak keluarga mugi-mugi Gusti Allah ngabulaken sedaya kajat kula. Terus jenengan sedaya nyuwun apa kemawon Bapak Ibu nggih. Al-Fatihah nembe panjenengan guwak. Ngoten nggih. Sakderenge kondur monggo ngudari kepat luar sepatus lukar kajatipun. Nggih, monggo. Panjenengan kan pucuk, Bu. Kalih nggih. Panjenengan pucuk. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Allahu Akbar. Akbar. Monggo niki ampun mlebet griya nggih langsung teng lepen Pak nggih terke. Ngalah cekap matur Nggih. suwun kula badhe nyuwun pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam nggih monggo-monggo. Matur nuwun. Kaki legeye. Ini legeye. Bapak Sukoco sarimpit kae mau kae nggo tembor wis tak sebar kabeh kae mau ya ki. Kok ana kawujudane ana godhong alang-alang godhong Godhong apa-apa alang-alang kuwi godhong kluweh lho kaki. Godhong kluweh iki werdine. Sakbare Ibu Susanti adalah Bapak Eko Sukoco Wibowo ngadani pangruwatan mbok ana sengkala utawa godho rencana apa-apa ora bakal temu mesti nungkul godhong apa-apa. Lan selamat kabeh keluargane ora ana alangan apa mesti nungkul godhong alang-alang. Godhong kluweh ki. Tambah luwih rezekine anggone makarya Bapak Eko Sukoco dan Ibu Santi rezekine tambah luwih Luwih lebih. lebih. Kersane sampurna kaki. Tak tibane sing dibantu Allah Akbar. Kaki legeye. Kok ana Ini. paso karo kekeblek ki? Iki saka tembung pastor jangkep. Heeh Nek tegese. dirikes dadi ngalon iki ana tupe werdine penggale manusa kabeh. Nek duwe niat kaca duwe karepan aja tupi kok ngaron iki. Kaya ngono. Mundak maring ngebut-ngebut Dadi sing penggale. digawe. Saiki Kersane sampurna, sampurane tak Kaki. tibakno Siti Bantolo. Reng iki parake iki. Ora sobah. Nah, mboten pareng. Iki reng. Kok suarane mak piar ki? Jumbo karo penggale Bapak Eko Sukoco dan Ibu Susanti sing pirang-pirang tahun klebu welasan tahun duwe putra kalih kanthi donga panjenengan sami mugi-mugi paring berkah dhumateng keluarganipun Bapak Eko Susanto sak keluarga paring ana keluarga sakinah mawaddah warahmah putra-putri ingkang saleh salihah minallahumma amin. Mbok menawi kula sak kanca nggenipun nindakaken pangruwatan kirang cocok dhateng manah panjenengan sami kula nyuwun agung pangapunten ing wasana kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.